anu bos, apa jenenge jalan sehat tapi bagian sing ora jalan-jalan. Iki mengkur melu jalan-jalane tok. Leher. Halo. Iki udah RT ku nek sing iki. Selamat pagi keluarga RT 2. Nah iki lho. Karnaval Sondorek lagi iki. Nek iki RT ku bolo iki. Iki Karnaval Sondorek. Yo iki bolo iki. Yo panggah sepeda poligon. Sepeda poligon kudune nek anu ke ora kek. Ya mengkur sembako wis ora usah anu. Kudune sepeda poligon karo kulkas. Nggawa engkel. Heeh, nggawa engkel. Ora pick up. Nah, nek iki RT-ne wong rese nek iki. Aduh doi. Tengah jalan ditutup dinggo anu, dinggo apa jenenge? Panggung. Nih, gak didoi. Tak sepilke. Sepil Gunung Kidul. Cek to. Lho kono. Niki. Wah, dalane ditutup. Loh. Dalane ditutup, dalane. Oh. Rese RT iki, rese iki Pak RT iki Pak RT ne. Jalan-jalan lagi kita melihat esok pagi hari ini. Yo, wah gile. Tuh. Hai kira jitu iki RT iki dari sepi. Monggo. Lah kok ya ditutup dalane bolo. Wah iki. Lho, iki RT-ne Farid rese ra. Nek nganti nutupi dalan RT-ne Farid ya dihajar. Kayak iki lho Farid. Monggo Pak. Lah wis sehat jalan sehat to iki. Wis ben saken saya sehat to. Yo wis ngene iki. Wisnu cah pondok jarine. Iki bagian jalan-jalane oh sehat iki wis kan dhisik. Iki bagian melu jalan-jalane. Nah, iki jenenge Laskar Kyai Kendal ya iki. Asal usul Laskar Kyai Kendal Baleharjo Sakti ya iki. Sarian Laskar Kyai Kendal. Wis kita ngono sik. Sekian liane konsepnya merah putih iki biru putih. Piye iki bolo? Jadi pembelot iki. Pembelot negara yo. Negara. Tuh. Iki liane merah putih. Lah kono biru putih dhewe yo. Ha piye iki?
konsepnya lo ya tidak masuk logika. Iki wong-wong Arab memotong jalan. Ya iki arep memotong jalan ini. Landut iki. Yalah, iki ndut iki. Iki konsepnya plus klambine beda-beda iki. Sesuai kepercayaan masing-masing. Gak apa wis. Manut apa jaremu, Cak? Apa jaremu? Nah, iki RT ngendi iki? RT endi iki? Jo, iki RT yo resi, tengah dalan ditutup ngono kae. Padha ae karo RT sebelah kuwi mau. Jigar anjing kok. Kuwi RT mburi anu iki. Nanti mburi anu ndi? Mburi SD. Kowe iki apa melu mburi SD karo ngene iki ya, Nan? Iya perbatasan aku. Walah, cure. Lah iki konsepnya piye ngono teh? Pelangi ngono klambine ora seragam. Konsepnya ora seragam. Dhewe ale metu ning TikTok iki anune topi. Gitu. Ngerti aku. Jo. Ini didorong mobilnya. Ora kiat. Ya rakyat sing duwe iki. Sing duwe sepeda iki ora kiat. Oh. Nah iki lho, bolo sing mau rese iki. Tuh, ya ditutup dalane tengah-tengah. Iki yo nganggo son iki, son gede iki. Hei. Apa fungsimu? Fungsimu apa fungsimu? Oh, enak sing semaput bolo. Ya Allah, ada yang semaput. Ya Allah. Ini aktor ya, kayak aktor ya. Ada yang semaput ini bolo. Weh, tempok ini. Ini tempok ini, tower ini. Lah iki teh sepeda sehat dhewe. Duh. Apa nih? Oh iki RT sing nutup dalan iki mau iki. Ayo iki RT sing nutup dalan. Iki RT sing nutup dalan bolo. Iki lho aktore, iki aktore. Iki aktore. Lah iki wis sehat melu jalan sehat to. Lah wis sehat melu jalan sehat piye iki? Dadah. Duh, kita cek Yongki apakah berjualan. Kondisi Car Free Day ketika 17-an, sepi. Sangat sepi. Liane baru Agustusan, bolo. Wih, lah kayak nek lari maraton. Wih. Iki agendane anu minggu sehat ora kudu jalan sehat, ora kudu anu penting sehat iki. Kalau weh iki tentara ini. Oh iki apa pemain Lavani udu. Oh udu. Terima kasih. Coba iki ora sepi. Minggu ini sepi, saudara-saudara, karena Agustusan kabeh. Jalan sehat kabeh wong-wongane. Ah, Yongki dodol bolo, tak spill kene wis teko ngene Yongki. Wah. Wonge buka bolo, wonge buka wonge. Jo iki arek joke pedal listrik lah yo ngono kuwi. Pedal listrik hadiahke. Liyane sembako tok ngono yo, Yong. Lah lagi melek bocah mesti iki. Sepi minggu iki, Yong.
Ya kae aktore. Tenang, Balearjo wis enek Power Ranger. Iki arti ndi iki? Iki arti ndi? Foto se. Foto se, foto. Kono.